Ya, yo, Kerajaan Banyuwangi Mas, ngaturke. Ya, Opa dan Kami Kusuma. Yo, kaya apa? Terus.
dedikasike dene salase. Ya. Wong lagu kayak jogete tanpa nganggo leren. Reng, Dawa bae. iki ana pamundhut. Saking Mas Ngadino Pondomo. Jakarta. Pasti ngebiar Mas Kangko, matur nuwun. Mugi. Assalamualaikum Mas Kangko, nggih, kula tetep monitor saking Wilang Bakung Gireja Bagor Nganjuk. Jawa Timur, nggih. Sesuk ya ana masa ini kersane nggih. Saking Mas Tulus Cikarang, Jakarta, monitor Mas Kangko. Ya, nggih, Mbah nuwun. Isih ana sing nyuwun lagon. Apresiasi ugi ing wonten channel YouTube. Ya, Nyulagon Dino, penggemar Pangangko dari Sukoharjo, Jawa Tengah. Nggih. Ugi mereka assalamualaikum Mas Kangko, juga lu milik Jumakaryo. Mas Dewanko Dwi Jelas Indonesia, ugi bagas waras sehat selalu. Tetap menghibur masyarakat, nego wanuwitan dari monitor. Salam kagem Mas Jaja, sing ini tangga kue, tangga tempuh ini. Walaksono. Lagu ini Dino Mas Gareng musiknya ditancake ya. Sendika. Ya. Coba sinengku Mbak Wanda karo Budwi Kurniawati. Lagu ini Dino. Musiknya ditancake juga. Oh ya. Seperti musik Mas ya. Oh. Di komplek dulu. Ya. Ya. Coba support musik Budwi Kurniawati. Wanda. Apa? Dijolang sindene ayu-ayu, apik, terus. Ibu ya. Bung, lah anune yo lah tak ambil. Aku domen. Wis salah tepat dari ngono. Ya lagi dengan diaturke para sedulur lan kanca-kanca Karang Taruna juga Mas Gareng dikirimi tembang sing zaman saiki. Nggih, agem jampining saya nyatane lewati para tamu ya luar biasa. Iki mboten ngemungaken pengaruh presiden sing dahar ning sedaya tamu kala wau dienggoke teng Bali Desa Dahar Grati.